Sang sesajine karya bapakne dhewe hami
Royo royo
godhonge telo enak suwe ra ketemu temu pisan jajagelo suwe ora jamu jamu godhong maniran suwe ra ketemu temu pisan dadi pikiran wis suwe ra jamu jamu godhonge sriki suwe ra ketemu temu pisan dadi ati abang-abang ora kurang sing ijo-ijo diundhuhi sing lakan ora kurang sing duwe bojo dadi rusuhi awan-awan conang lan mongko mas kurang legit nae kula rapi prawan dari mana datangnya lintang dari sawah turun ke kali dari mana datangnya cinta dari mata turun ke hati menawa wis palakrama ati loro manunggal dadi siji lamun ana repote jang ngadu mring wong tuwa rina wengi pisuwa mesem lan ngguyu dadi tentreming keluarga nganti tekan kaki sak gadu-gaduke Mbak Yuni sampun katur monggo pun aturaken langgamipun ingkang jumbuh wonten ira kalenggan dalu menika buka ngajeng napa wingking nyarah sawindasa welawasmi pamilana pamit karo aku doang bagus bebujanku hati susah mengpingin katamu doang bagus
hatiku hawa lungkrah rapi turu wewayanganmu ngreridu hatiku rino wengi tak anti-anti aku tetep nunggu kowe bali rasa kangen ra bisa mari hamuk sira tak tresnani aja sampeyan lang wong bagus tresno kowe kira bakal layu ora suwi aku bali bisa sumandi ana ing sisiku Wong ayu Pratandha keluarga ageng ingkang hampung ugati dipun paringi ridhone Gusti Kang Maha Agung bilih kala wau siang kala wau sonten dipun paringi jawah menika nandhakaken rezekinipun kathah wong ayu Aduh. Aja sampe lang wong bagus
Matur sembah nuwun Mbak Yuni ingkang sampun ngaturaken setunggal lelangen mugi saged kagem jampi saya cagak lenggah wonten iri kalenggahan dalu ingkang wirunggan menika. Kalaju kiwala Mbak Ayu Wulan ingkang mijil saking Ladan Karanganyar. You are ready to go bersama artis Indonesia Show bersama Wulan Gurita. Selamat malam Mbak Wulan. Malam Mas. Alah. Siji iki kat mau kok ora patek meranani penggalih. Ngantuk Mas. Ngantuk. Ngantuk. Ya ngantuke diseleke ngomase. Wong petek-peteke wis saguh sanggem kuwi ya wis pokoke dilakoni. Nggih to, Pak? Ora mampir ngomahi Mas. Oh, ora mampir ngomah to? Oh ya aku ngerti wong ben rabi nang pos rondo. Grebekan ngono to Mas. Nyadong dawuh nyadong duka kali juragane. Wah, jaket kulit warna coklat. Artine rawani kok. Ya, nyadong dawuh nyadong duka Den. Kula tak teng mriki mawon ngisor troco. Alhamdulillah. Paring nami Pak sinten? Tugimin. Walah. Padha karo tanggoku. piye? Nek tanggoku kae satpam nek iki juragan. Heeh. Bapak Haji insyaallah Tugimin. Lah kok nganggo insyaallah? Awong kok. Oh. Oh iya. Nggih insyaallah mugi-mugi Gusti Allah ngijabahi nggih Pak nggih. Allahumma amin. Nyadong dawuh nyadong duka mbok menawi ngersake lelangan napa badhe tetembangan Pak? Monggo nyarah jenengan. Oh nggih nyarah kula nggih. Leren sik to. Cocok iki. Lah jare nyarah aku kok mbok menawi ketemu Pak Ustadz ya disowan sik. Nggih ampun mlorak to Pak wong kula mriku ajeng sowan kok. Assalamualaikum Pak Ustadz. Nggih alhamdulillah minal aidin wal faidin mohon maaf lahir batin. Alhamdulillah fitrahe Pak. Alhamdulillah. Menawi Pak Ustadz badhe dana swanten hadroh nggih enten Pak. Nggih, elek-elek ngeten iki nggih lulusan pondok. Ora iso aku hadroh, ora iso tawa-tawa ngono kuwi. Oh beda. Elek-elek kaya ngeten iki kula nggih lulusan pondok Pak. Pondok bersalin tapi beda. Oh iso to? Diaturke. Apa Mas? Niki langsung gayeng mawon nggih Pak. Nah, jam 11 kok. Yo diaturke seragenan. Iya. Nyuwun gelo. Nggih. Sing separo tak hadrohke. Ya cok gelo. Aku kok meneng ya. Nek mbok hadrohke. Oh santai wae. Edan. Sangka Koramil 408. Alhamdulillah. Mangga Pak, ngesaken apa Pak? Ora sanjuk sangu ngisin-ngisini. Pak iki kat mau ora kesel to wira-wiri terus. Lagi butuh ya lho Mas. Oh, iki juru anu, juru sakabehe. Seksi wira-wiri ya. Kuwi apa to Mas? Mas. Mbak anu ngombe kok nganggo muntuk bar. Lah ya mie apa kuwi? Mie apa? Teh. Oh teh. Soklin kok teh. Sok Oh, iya. mutusi iki. Teh anyar iki 2020 ngenten iki. Yo, Cok. Gelo katur. Monggo tansah imut dumateng Gusti Kang Arya Jagat. Namung sawiji Gusti Allah Subhanahu wa taala. Ngapunten nggih, Den. Masuk. Neng donya pira suwene bebasane amung mampir ngombe yen Gusti wis ngersakake ora ana sing
kanca doe marang Gusti Kang Maha Kuwasa nendake perintah agama kanthi ati ikhlas lan legowo yen pancen wis diniati salat ngaji aja nganti lali linambaran ati suci urip pira ora bakal rugi Ae ya lagu adro nganggo Pak Bambang tuku gedang jare salat ngaji aja nganti lali ayo tansah eling ya boyo ya ayo kanca nyawisi insyaallah urip ngrejekeni walik sragenan getuk adlo Mbak Wulan neng endi nggonku goleki ketemu nadyan adoh tak parani mengenuruti karepe agama sithik-sithik agama pokoke nyadong dawa nyadong duka wah elok jan alhamdulillah mengke badhe dana suwanten Mas oh monggo nggih lanjut kaya ngene lelakonku yen pancene ditinggalake gawe kelo ati sawase berlalu satu lagu gelo bernuansakan Islamik juga Seraginan.
menawi badhe dono swanten. Monggo to. Menika kaleres Pak RT napa Pak RW, Pak Bayan? Monggo Pak. Pak D nggih mboten? Nggih.
sing gayeng kula ugi nampi sasmita.
sempurna yen bersama subuh luhur lan asarte sayakti ngedoke tindak mungkar maghrib lan isa jangkepe prayogane ditambah salat sunai sesembrono iku perintah agama nyelingono ning donya mung sedekah sabarane tawakal pasrah sing kuwasa yen kepareng bisa munggah swarga Bapak Yoga uripe pancen mulya nyambut gawe ngopeni kula warga kemilan astiti ayo ngati-ati yen wis kumpul wis tunggu munggah ati Mbak Yusinden uripe pancen kaden nyambut gawe ora tau leren kemilan asiti padha ngati-ati yen wis kumpul uga nggo munggah ati sayakti ngedoke tindak mungkar maghrib lan isa jangkepe prayogane ditambah salat sunai sesembrono iku perintah agama ngelingono ning donya mung sedekah sabarane tawakal pasrah sing kuwasa yen kepareng bisa munggah swarga. Eji wedal sawetahipun kawula sumanggaken kawula aturaken matur nuwun. Memanekmu katur lumantar kanca-kanca KFC musik Omo Kali.
wong kuning kembang jroning atiku asikku kang renggani dadi usahane aku kang nandang bronto lilanono caket ning sliramu tansah gandeng renteng kaya mimi-mimi matur nuwun. Nggo sing nom siapa sing tuwek sih? Masuk. Nangis sakjroning atiku nalika sliramu ninggal aku apa sliramu ra krasa aku kudu sadar karo sapa masukin tahun nono winton ono tak enani ing pucuk ing tresno balung nangka bebasane mung katon sliramu wae
Lanjut. Ojo lali Ye. pamelengku Lakukan mas janji janjimu Aku tak setia satu tak anteni ganti saelengmu Sampun, Pak. Iya.
Gregi kenging napa? Biasa ora tau nyanyi. Lanjut. Ning opo Yeah.